Tak nang Umi. Nih, ya Allah sampe tekan ndi? Mari ngeter anak Jangan isu-isu koyo ngene. Mari ngeter anak sekolah. Wah, Ambek toko maratuwa. Ngeterno berkat mah bengi ku lho, gula minyak beras tak terana maratuwa. Lah iya. Lah apa mik berkat apike. Amplope saya tak duduk. Ya aku lho gawa iki ana sampean. Ya iya. Isine. Lah padha tak gak. Durung tak buka iki lho. Aku wis tak buka. Ya iki durung tak buka plus. Sama di sini sih. Ya biasane kan yo 20.000 Iya. Pikir anakku ya wis di Iya, sampean buka dadanan kok astagfirullah. Lho Demi. Ya wis lampet iki lampet tak kena anakku. Ya aku. Anakku gak gelem males paling 5.000 jarene temen yo, iki yo arek iku yo. Lah iya. Ya Allah, oleh ngene. Berkat sak piro dek iku sampe koyo Mbok jarene Alifa gede kotak-kotak ngono lho. Teko gelombang aja. Wake lho. Sak berkate Mi, ya Allah Mi. Sak matengan mentah. Lah iya. Iku tak terno maratuwa. Lah iya sing iwak iku. Sampeyan eling padahal wingi. Wingi Mbak R bancaan lho ya Allah, iwak cuwili. Suka garing pisan. Lah iki temen rek masalah. Sugi Dadak iki arek iki rek. Heeh wis ta. Ya wis Mi aku tak balik ning ngono. Wis suwen ya. Hati-hati sampean. Nggih.